Wah, Bang TS, suwi rak temon lungone ndi? Aku wis kerep itu mah. Lagi Bang TS Pak Luro kok. Golek obat sing kuat dan tahan lama. Oh, kuwi sik yo tak jukuke. Lah opo iki? Lah kok opo? Jaremu Pak, jaluk sing kuat tahan lama. Iki jenenge formalin. Lah kok formalin? Maksude sing tahan lama iki obat kanggo tahan lama. Oh, obat kuat. Nah, kuwi. Iki po. Lah iki sing tak maksud. Piro iki? Rego karo Bang TS yo biasa lah. Piro? Harga teman. Lah piro? 50.000. Siap. Wah, demane wis suwi ra ngono golek ono-ono wae. Hus, iki urusane khusus ganda campuran. Wah, single meneng ae. Bang, engko nak unboxing karo praktek digawe video tutorial ya. Oh, polomu kuwi. Oh, popokan TS. Mas, Nih, Bang golek apa, Bang? golek opo dengkolmu ki. Tuku obat watok wis ambel ping 5 jek utuh watok terus. Genahe niat dodol ora. Sing bener, Bang, iki padahal obat paling apik kok. Aku nak sampean rene-rene iki suwi bosen gara-gara sampean ya aku ketularan watuk ya iki. Nak dodol sampean yo sing bener. Jare manjuk ora manjuk blas. Jangan-jangan iki obat palsu ra. Aja ngawur sampean iki. Ning kene iki obat sing didolke asli kabeh. Nak sampai aku ngerti ning kene dodol obat palsu, tak laporke ning POM sampean. Lah kok ning pom tak tuku bensin po. Ning BP pom. Lah kuwi sing tak maksud. Ning BP POM. Saya Bang tak nyelok gaji aku. Ji. Iki ono Bang cepluk rene-rene tuku obat ping 5 jare rak mari-mari. Jal golek obat sing mati Ji ben ora rene-rene wae. Oke. Lan obate regane larang pre Bang. Wis ora masalah. Pre Ji ono apa ora? Sik iki kita golek iki. Cepet golek Ji, sulak senep aku rene-rene wae. Nah ono sing paling mandi golek Ji ben ora rene-rene wae. Oh, menak rene-rene wae. Kayak iki wae, Ro. Piye Bang, wate ora mari-mari? Heeh iki, Mas. Untune sampean adol obat ora niat kok. Oh, biasa dimaklumi karyawan anyar kok. Ya wis ngombe iki ae, Pak. Lah iki sedina ngombe piro piro? Sak karepe sampean lebih banyak lebih baik. Oh, ya wis. Wah, cocok iki. Lah regane piro iki, Mas? Wes karo Bang Cikruk yo santai wae gratis ra sampeyan. Wah, cocok ya wis. Tak gowo ki yo. Oke, siap. Yo. Wah kondang kowe Ji. Jare men wonge ora rene-rene meneh. Bener kowe Ji, soalnya wong iki ciriwis. Iki obat-obat anyar Ji. Udu obat batuk wae. Iki obat tidur, nek ngombe siji iso ora tangi sedina. Berarti wong kaya wis ora bakal rene meneh ra Ji. Ya jelas. Duh, gar iki Ji. Aku kayane mau ngombe pitu kok. Wis, ya yo iso turu seminggu kowe. Asem tenan kowe Ji, ra kondo ket mau nak kowe obat tidur. Makane aja grusak-grusu. Ora takon-takon main untal ae. Yo wis, selamat mimpi indah. Polomu kuwi Ji.